Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, barokatuh. Pagi bos iki. Pagi. Anu, ngene boyo nyakro. Karo wong arit to bos. Jadi alhamdulillah iki manganu lagi mulai ke sawah langsung tukar Kipin rokok. Hari ini Kipin baik hati. Terima kasih ya Kipin. Ya tetep toh. Ini itu kalau Ndra. Bateri ngopi kok untuk Surya. Oleh Surya. Makasih Pin. Kasih, Pi. Pin baik hati. Oh, baik sekali sih, Pin. Makasih ya. Kan itu mana pernah ya? Oh, baik hati. Soalnya paketan tethering kayak ngomong ngono. Raimu yo ya. Ini kan baik hati banyak hari ini. Ada apa? Aku kes oleh rezeki toh. Yo. Saka orang baik. Orang baik. Yo wis tau tak tukang rokok. Wong-wonge ngesakno gak dirokok ngono lho aku yo. Omongane lho. Omong-omong. Jadi alhamdulillah ya rokokku ya malah tambah neh untuk Ya toh wis taune gak ngentekno amar aku bek rokok. So, tak pikir wedhus tuh payu 3,5 dek iki sido payu. omong wae iku Soalnya Julia. kan Jirer Itu Julia. Iku Julia. Kira aku ngomong aku sing ngono. Aku ra. Resto yo wis kok. Kadol wong liya kok. Lah kan ada omong apa tuku to, Bin? Resto yo wis tak dol dhewe kok. Langsung naik lho. Tak dol ning wong gawat, Bos. Ngono lho. Ora jero. Tak ada Bang Dita, engko nek Bang Dita tak ada ya. Tak kaya apa? Tak ada Bang Dita. Ya tetep dituku 4.000 wae. Yo coba tange. 3.000 setengah. Oh, lamen cerit jenenge 3.000. 3.000 aku Kosong setengah. terus setengah. Saya iki 4.000. Cangkemmu aja 3,5 Kowe dek wedhus. begini mau ngomong jadi 3.500. Lah ya 3,5. Ngurus ngene. Kuwi misal dipotong-potong 500 3.000 juga apa-apa. Ngono lho dek kuwi. Kok iso gak ganti 4 juta lho. Sing ngomong 4 juta lho sapa? Lagi mikir. Kok Cah apa? Ngomong apa? Sing ngomong Ora sapa? cepet men to. Ora menawa kok mau Bang Dita kok meneh nuku 3,5 siap Bang. Gua korban gole sapa Julia. Piye gelem ora wae? Oh, Mau yo wae tak. Pedose tak pangan dhewe. Dikek wong malah moh-moh. Bang, wedhuse dia kucing mau dijual harga 3,5 Bang. Ya kaya sak wedhusku yo. emang kucing gue terus. Wis sak wedhusku piye to ya? Lah jere di wedhus Oh iya tak ditempel nggonamu ya lah. Ya, ngono. Kipin lho yo. Hmm. Tak Kipin. Nah sing arep pek oh ngono ya. Ora apa-apa wong tak inget yo seger lah awakmu kok. Seger kok, Tra. Ayo. Awakmu seger lho. Lah iki Gorene ese kok malah nyanyi-nyanyi kono lho kok. ya terus ya kayak gitu lho. Kene lho kosok. Ditakoni yo. Piye iki ese sapa iki? Takoni. Piye mi? Oh mak ayo to. Piye to blek barang kosok. Ya ngono kan metep. Ngono kuwi biasa to langsung deket. Soal katok kuwi nyapa to kuwi. Wah nek ngono kuwi. Ngawur katok cap mahal. Tak kali jebol jebol. Nek gone bendera enak ya. Lah iya kok aku ngono. Angko ke sore ke sore. Anak-anak lho. Bangkane mawon kemis. Kau pilih. Ukuran 7 liter bangkeane. Kode aku. Kode aku. Iki saulan gak tau dumbah, Bos. Lah ya gatel ya. Wis gak cara anu pengen bareng kaya Lah dijak Yulia iki kukur-kukur ngene gak betah, gatelan tampet ngono lho. ya ya kok iso betah lho sensasi ora. Biasa. Iki kok arep tuku gone konten, tenang Tenang Tet. Teku Tet. Tenang iki tak terno. Kok Iya, sakno. kok Gape ya? Oke, Bos. Es, Bos. Es. Lalu liya ning ngono ning. Ora apa aja nek. Ora maksudnya ning kene lho. Iku lho ke bojomu. Oh, pedhi bojomu ya kosok. Bisa rene diciri iki apa to? Ya gebak yo BS, Bang. Ya ya. Makasih lho Pin ya. Ya makasih ya teman-teman. Iki lho bayar bro. Urung Bos sik to. Iya, toh. Kok sik Bos kok tak bayare. Iki sing jenenge bayar aku iki kok kali. Kadang kowe makasih kaya aku. Ngomong ambu yo ya kosok lah. Aku tak Aku jelas makasih ki mangkosan. ya aku tak bayarane es 3.000 ayo. Ojo.
GS bro, limo Gak Yulia banyu teh. Podo bayar RS. AR. Enggak sapa? Double. Karome buku sapa iki? Jadi stres tak kontennya ngono. Ning ndi ta yo David? Ora arti apa itu jajan sik jare ngono iki. Oh David cah keplek kok cok. Cok. Jadi 11-12 lah mbek kowe. Tapi kok ngelokno kancamu. Tak takoni. Lha iya ya. Padha aja nih 11-12 kok. Yo ora aku kok. Ada nih kok. Sejujurnya. Sejujurnya. Ngene ya demben wae tuku HP karo wong edok ayo langsung budal dhewe ngono lho. Ya seni padha kowe ngono lho. Ngene ngejak aku apa piye ngono lho kaya Bepen kenalan. ya ora kok. Ya piye? Ndelok sing dikoleksi konter iki ayu elek ayu apa elek ngono lho kok. Lah kok milih-milih? Ya milih sing ayu. Lho. Untung wae kok milih-milih. Tuwek kan cuma umur tok to bos muka sih ganteng ngono lho. Ya, oke bos. Oke bos. Ganteng kok kaya. Ganteng kaya cekeran pitik lho bos kok. Kok buru hantu? Burantu apa? Burantu nek bobin kok burantu. Malah manasi wong ngomong. Ya kasih, Bin. Ah sapa kan Gambarnya nyabrang. karena burung hantu bener oh iya. Ora kipin hantu. Kipin hantu. Oh wong anu jinak burung hantu. Sok Nesu. Surfing kok. cah apa kok guyu kekelan lho guyu apa lho. Nesu. Kiplok gendeng gua. Gerak aku. Kayak konten ngono kae. Ora menang kok arep cerita apa beda brambyang Cerita gitu. apa kek? Cerita Padian. Iki ceritanya piye Kan kok? karo Rabi, Padian menikah itu seperti apa sih Padian? Wong nikah iki padha ae kosok. Wah, beda loh. Iki wis pirang tahun? Ngapot. 2006. Berarti wis pirang tahun? 20. 20 tahun. Budaya Padian pirang tahun? Karo ya. 2015. Kuwi tenan ora omonganmu kosok. 2015. 15. 11 tahun. Nah, Ah, lo Jul. Jaja 15 aku 2015 umurmu piro? 36. 36 padha Enggak, 2015 umurmu Pas piro? masuk 25. 25 yo. Aku e Pir. Rabimu tahun piro? Kaget rasa. Nah, wong wedok wajar umure 25, 24, 26 rabi diajar. Nek kowe 44 kurang ajar. 11 tahun yo. Ipine 44. Rabi. Bol papat. 42 kuwi berarti kurang ajar, wis gak wajar. Hatar karo sing kuwasa urung dikai jodoh kok. Lah ibarat jambu iki pangan codot. Lah, ulo jago pangan codot. Takone dulu lho. Apa tuh Jul apa? Dia takoki tipe kok iso suwi wanita. Sing penting nek wis tapi paling penting pinjane wis rabi. Wong lanang kan kudu akeh ngalahi. Wong wedok soalnya mesti galak wis nang rabi. Rungokno. Apa tuh ya apa? Nyorot ngisor wetahe. Oh. Enggak kan? Sikilku ora kena kan? Aku nyetok ngerai kucing kosok. Omonganmu doyok lho kok Jawa lho kosok. Maksudnya piye? Yo nek wis rabi iki kudu menurunkan ego ning wong lanang kuwi. Kaya aku urung payu iki piye? Berarti egomu gede. Kudu ngalah. Golek sampai kok Sulawesi ora oleh ngene kosok. Perasaan lu. Ya apa-apa teh. Yo Sulawesi bagian ndi to yo caki? Selatan apa lah cocok ta brabyang kok. Kebrabyang kosok. Jawab nek teko judo. Kok judule plok ngawur ngene. Plok ngawur, ploke wong gendeng ngene wis. Suban rene ndelok ya wis kok. Iki cek kapan memang metu andeng-andeng iki? Lah iki malah ditakok. Iki Dengan ada metu ya. Andeng-andeng kuping kok ora metu gede ya. ya omong apa? Matane ya Oh, apa? alah. Asli akeh Oh. Ki omongane apa ngono Makane kok. bolak-balik wakil gak nutupi congkope ning kuping. Dibala kuwi to balian. korengnya ora ketok kan? Orang Jepang. Ki soben ora
Kabut iki ketok ta mit. Omong apa? Robi aku wis tambah power. Tombol apa masa remote Robi control aku iki? tambah power iki aku. Yo ora wis ketutup wis ra ketok. Lah ya tapi ketok. Tapi anu ya lho, gara-gara Ketok masih kok pet pelem ketok kuwi lho lagi kok. pisan aku kok karo Kipin ngeblok akhirnya kena dolar kuning. Karena Gara-gara aku Ngomong dikano nang buri lho. Kan Ngomong ketok iki. apa? Pas gak kaosan to tak syuting ki ketok iki ne. Dudu alawi akeh sing metu ngono ngene lho. Ya lebih tak syuting ngene. Akeh kok iki. Lah dolar kuning Yo kok. ora kuwi. bisa sih Ngono kuwi gak oleh disepil ngono kuwi kan. berbahaya. Kuwi nganu langka ngono bos. Ngono bos wis. Halu maju asal ke baru babar